Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kang Gareng, Bagong. Waalaikumsalam, Tru. Waalaikumsalam, Petro. Weh, ayo Kang Gareng. Iki wanci bubar Isya iki wancine ngaji. Ayo Le, coba aku wenehono piwulang sing kowe sregep ngaji ana ngarsane ndara iki. Kepiye aku saiki genti ulangen. Ya iki nganu Kang Gareng iki sinau bareng. Ya nalika semana aku dikeparengke nderek ndara melu ngaji iki ya intuk-intukane nyatane ya tak tularke karo sapa wae termasuk karo Kang Gareng karo Bagong. Ya pancen sinau tuntunane Gusti Allah kuwi memang kuwi minangka berkah kok, Tru. Ngono ya, Tru. Kuwi ana berkahe. Oh iya. Mula iki nalika semana iki saka keparenge ndara-ndara para Pandhawa iki maringi piwulang menawa sing isine iki menawa kewajibane awake dhewe ana donya iki jebule tugas sing pertama kuwi apa? Sinau. Wis sinau ngaji Kang Gareng. Ngaji iki tegese piye? Ngaji iki tegese saka kata dasare aji. Kata dasare aji. Aji iki tegese sesuatu yang sangat berharga tinggi. Terus entuk awalan dadi ngaji tegese nggayuh sesuatu sing sangat berharga tinggi kuwi ora ana liya ya sing paling tinggi ning donya ya tuntunane Gusti Allah kuwi mau. Ngono ya Le. Mula iki dijenengke ngaji. Saka keparenge Gusti sing ngakarya jagat perintah nyang awake dhewe truk liwat kitab suci. Kae manggone ana nggon surat Al-Alaq ngono kae Al-Alaq ngono. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bacalah atas nama Tuhanmu yang telah menciptakan kamu. Lho iki tegese merintahke karo awake dhewe iki tugasé diparingi membaca. Mula tugas membaca ya padha karo kuwi awake dhewe diwisuda dadi murid. Dadi siswa utawa dadi mahasiswa. Mahasiswa ya, Truk. Ha iya. Wah, cocok muridé mahasiswa sing mulang maha guru. Ha iya, sing mulang maha dosen iki Gusti Allah kuwi mau. Ngono ya, Truk. Ha iya kuwi maha guru. Membaca kuwi mau tugase wong sing dadi murid. Kewajiban utamane iki membaca. Ngono ya, Truk. Sijine kuwi Gusti Allah yang paring dawuh menawa belajar umur hidup ora ana batasane selama masih hidup walaupun cilik enom tua dikeparengke supaya tetep belajar. Ngono ya, Truk. Kuwi dawuhe ngono kuwi mau. Terus ana nggon dawuh liyane minangka diwisuda dadi siswa utawa dadi murid kuwi kae ana nggon dawuh Gusti Allah ki yen diterjemahke isine kitab Al-Qur'an ini kami turunkan penuh berkah agar mereka orang-orang itu mempelajari, menghayati, mentadaburi setiap ayat-ayatnya. Yo, agar orang-orang yang berakal sehat mendapat pelajaran. Ngono ya, Truk. Kuwi mau salah sijine dawuh Gusti Allah sing ndadekke awake dhewe iki ngerti lamun awake dhewe ning donya iki sijine diciptakke karo Gusti Allah minangka hamba, tugas sebagai hamba jebule didhawuhi belajar. Maca ya kuwi maca surat-surat
Gusti Allah. Maca layang-layange Gusti Allah. Lho kok layang to, Truk? Lho nggon kitab suci Quran kuwi lek isine surat-surat to, Gong. Oh iya ya, Truk. Ngene surat Al-Fatihah, surat Al-Baqarah. Yen diitung ki ana 114 surat. Ana surat sing cendak-cendak, ana surat sing sedengan, ana surat sing dawa. Weh ngono ya, Truk. Lah saka 114 surat ki didhawuhi maca. Kuwi ditujokke nyang awake dhewe. Saka kayangan kono diturunke ana bumi, disampaikke karo awake dhewe menungsa lewat malaikat. Malaikat Jibril, terus para nabi, Kanjeng Nabi Muhammad kuwi sing keri dhewe terus diturunke karo para umat nganti tekan awake dhewe kuwi. Weh ngono ya, Truk. Ha iya kuwi mongko kuwi surat lho, Gong. Surat saka sing gawe urip, surat saka Gusti sing Maha Kuwasa, sing notabene sing gawe awake dhewe. Awake dhewe dikirimi layang. Oh iya ya, Truk. Ha iya. Kuwi lak kudune iki awake dhewe iki gemerget ngono, greget mengkut. Kaya kok ora pati nduga mana kok aku dikirimi layang karo Gusti Allah iki. Kaya ngapa neh surate neh. Lah kudune iki awake dhewe ngono. Ane nyatane awake dhewe iki prana seprene ya lagi urung suwe le arep sinau ngaji. Bareng ketemu karo Ndara Pandhawa iso ngaji ya, Gong. Lah iya wong jenenge lakone menungsa ki ya kadang wena-wena. Godane donya ki gedhe, Truk. Lah iya. Wong awake dhewe ki umpamane ki ana piyai sepuh kagungan putra, putrane iki disekolahke ana luar negeri umpamane ngono. Bareng tekan luar negeri ki adoh wong tuane iki ngirimi surat, ngirimi layang. Lah jenenge surat ya mesti ana kawigatene, rasa kangen pengen ngerti kahananing anake. Mesti ya karo menehi informasi apa. Ngono ya, Truk. Lah kok nganti pirang-pirang surat ora ana balesane nganti suwe. Ya to, bareng wis nganti taunan iki lagi dibales iki jebule sakwene iki urung tau diwaca. Wong tuane kira-kira piye, Gong? Ya ya biasane wong tuane ya muring-muring to, Truk. Nah iya. Wiwe wong tuwa nyang anake sing notabene ora gawe, ora menciptakan. Ora maha kuasa karo anake we mestine ya muring. Tuhan iki Gusti Allah sing nyiptake awake dhewe terus dikirimi surat. Lah kok sakwen-wen awake dhewe ora tau maca. Mongko diperintahke maca. Oh iya ya, Truk. Nek dipikiri ya ngono. Lah iya iki nek awake dhewe ora menghayati kaya sing didhawuhke Gusti Allah kuwi, ya ora bakal entuk pemikiran sing kaya ngene iki mau. Lho mongko iki awake dhewe didhawuhi menghayati setiap ayat. Mongko ayat sing ana nggon Al-Qur'an iki nek dijumlah ana 6.000 lebih 6.600. Lho kuwi lak padha karo ki awake dhewe wis dadi mahasiswa to kuwi. Kuwi pamane kuliah ki lak wis pirang-pirang semester. Wah iya ya Le. Berarti kudune awake dhewe ki jane tenanan le sekolah, jane ngono nek manut dawuh Gusti Allah ki ngono. Wah iya ya, iya. Mula ilmu ki memang kudu dilakoni. Entuke ilmu kanthi laku. Lho, iki jaman biyen iki para-para sing golek ilmu ki nganggo mlaku terus biyen kuwi. Biyen ki ilmu ki kudu digoleki. Ngono, lek goleki nganggo laku nek perlu dilakoni kanthi
rekoso kae nganti mlaku rono mlaku rene mergo pengen entuk ilmu. Mongko saiki wong golek ilmu wis dikepenake, Truk. Paribasane karo turuwe iso ngundang ilmu. Ilmune iso mara. Oh iya ya, ae kan nang nggon HP kae. Saiki lak saka keparenge Gusti Allah ki wong golek ilmu ki saiki dikepenake tenan kok. Wah iya ya ayo dinikmatke. Mula nek saiki nganti ora iso sinau golek informasi wis digelar kok. Apa meneh informasi bab ilmu agama ya gong. Iya eman-eman sebab nek ngelingi jaman para imam-imam nalika semono, para ulama-ulama jaman semono ki golek ilmu nganggo laku. Mlaku rono, mlaku rene. Wah iya ya kuwi. Wah iya ya Truk, kuwi golek ilmu kuwi ngono kuwi mau. Terus sijine iki ya karo awake dhewe ya karo entuk pengalaman saka ilmu bakal babar pengalaman. Ngono ya gong ae ya. Luwe-luwe iki awake dhewe iki ya kudu ngerti karo sinau pengalamane piyayi-piyayi sing ana donya iki. Luwe-luwe kae gong. Nek jenenge awake dhewe sinau karo pengalamane piyayi-piyayi. Luwe-luwe para tokoh-tokoh bangsa, tokoh-tokoh negara. Ya Truk di bidang maneka warna kuwi jebule pengalamane kuwi nek disinaoni awake dhewe iki ayo nadyan awake dhewe ora nglakoni iki ning wis ngerti pengalaman iki malah iso kanggo pelajaran. Ngono ya Truk, mula kaya ana sing jenenge sinau biografine tokoh-tokoh kaya gong. Ane ya kudu awake dhewe ana tokoh biografi sing pengalamane iki dienggo pedomane wong urip. Ya Truk, contone tokoh dunia iki ya para nabi-nabi. Nganti tekan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwi minangka tokoh dunia Truk kanggo pedomane wong sak donya utamane wong muslimin kuwi. Saka kepareng dikeparengke dadi tepa tuladha tumraping kawula umat menungsa kuwi mau jroning nindakake urip ning donya sing bener lan sing apik. Ngono le jebule iki ngono Truk. Wah iya ya ayo. Mula nek awake dhewe jebule nek ora sinau iki jebule ya kadang ora paham. Mergo keslimur karo kesibukane dunia iki nganti kadang awake dhewe iki nyang agama iki dadi keter. Ngono ya Truk. Iki memang ning donya iki memang ujiane gedhe ngono kuwi mau. Wah iya ya. Nabi sebagai teladan umat. Ngono ya Truk. Lah ujian Truk, ujian jebule iki konsepe awake dhewe didhawuhi Gusti Allah ana bumi iki jebule konsepe ujian. Ujian apa? Ujian ketaatan. Ujian ketaatan taat ana ngarsane Gusti Allah kuwi ujiane ana donya. Sapa sing iso taat karo Gusti Allah bakal nampa ganjaran gedhe ya kuwi kembali kepada kampung halaman swarga kono. Ngono ya Truk. Mula kanggo nguji awake dhewe didokok ana bumi iki. Didokok ana bumi awake dhewe didokok ana bumi diuji, ujiane ujian ketaatan. Ngono ya Truk. Pelajarane apa? Pelajarane kitab suci. Al-Qur'an kuwi karo hadis Nabi kuwi minangka mata kuliahe. Ngono kuwi mata pelajarane, mata kuliah sing dienggo pedoman awake dhewe wisuda dadi mahasiswa iki tugase ya melu karo pelajarane kitab suci kuwi mau.
petunjuke sing ana kono kewajibane awake dhewe nindakake taat tegese iki nindakake perintahe kabeh lan taat karo larangane kabeh. Surat-surat sing diturunke Gusti Allah saka tempat ketuhanan kuwi nyang awake dhewe lewat malaikat Jibril terus nyang Kanjeng Nabi Muhammad iki jebule ya didhawuhi diparingi informasi kono kuwi mau. Tegese tugase awake dhewe ya kuwi nindakake segala perintahe karo ninggalke segala larangane. Ana ujiane nang kono. Lah ujiane piye? Lah ujiane ya nindakake loro kuwi mau. Ngono. Dadi ujiane awake dhewe ana donya kuwi ya kudu paham sing diujekke apa. Lho. Perintahe apa, larangane apa kuwi kudu awake dhewe jane nyinaoni. Kudu disinaoni supaya awake dhewe paham apa to sing diujekke. Ujiane kepiye? Sing diujekke iki bentuke piye, metodene piye? Nek ujiane ling ngarapi awake dhewe salah ki carane benerke piye? Ngono ya, Tru. Lah kuwi rumus-rumus ngono kuwi jebule ya kudu dipelajari. Wong awake dhewe iki dadi pemain. Mula ya oleh main ana donya iki kudune ya manut karo sutradara. Sutradarane ya mesti sing gawe awake dhewe, sing gawe bumi iki. Mula nalika awake dhewe urip ning donya, gelem ora gelem ya kudu melu naskahe sutradara. Ngono ya, Tru. Jebule kudu manut kitab suci kuwi mau, Mula ujiane ngertine ujian ya nek ngerti petunjuke utawa pedomane wijane ujian ketaatan. Iya ya ngono. Berarti awake dhewe diuji, mula nek ana mesti bakal diuji. Contone, Tru. Contone para nabi-nabi, Gong. Nabi Muhammad, ya ora mung Nabi Muhammad, termasuk nabi sing nganti tekan Nabi Adam kuwi ujiane mirip padha. Ngono le, Dadi ujiane para nabi ke ujiane nalika diparingi wahyu ke mesti langsung diparingi ujian. Ujiane kanggo muslim utawa mukmin iki jebule ujiane bentuke ujian merendahkan diri. Ujian. Ngono. Karo ujian apa? Ujian merendahkan harta bendane karo ujian untuk merendahkan harga dirine. Ujiane nek pengen taat karo Gusti Allah ki jebule konsepe ngono. Mula konsep kuwi merendahkan harga bendane iki kae syariate ana sing jenenge zakat, infak, sedekah. Ngono ya, Tru. Karo gelem merendahkan harga dirine. Ngono, mula nalika tegese iki merendahkan harga dirine iki merendahkan diri di hadapan Tuhan. Ngono ya, Tru. Kuwi konsepe dadi mukmin, contone nabi. Mula nabi iki mbiyen, Gong, sadurunge nabi iki diwisuda dadi nabi, panjenengane iki ana donya wis paribasane iki menungsa ana donya iki wis diparingi kenikmatane dunia. Nyatane nabi nalika sakmono iki sadurunge dadi nabi kagungan garwa Ibu Siti Khadijah iki dikeparengke dadi pengusaha gede, nek saiki ya pengusaha besar. Lho kuwi tegese jaman semono iki ekonomine mapan apik kae. Ya Tru, kuwi Kanjeng Nabi. Kaping pindhone jroning sosial kemasyarakate panjenengane iki sangat
dihormati. Kajen keringan ngono kae. Ngono ya, luwe-luwe nalika semana nganti dikai gelar karo masyarakat lho kok. Gai gelar, diparingi gelar Al-Amin yang dapat dipercaya lho kuwi. Ngono ya, Truk. Kuwi ngatasé masyarakat kok maringi gelar kaya ngono kuwi ya ora gampang lho, Truk. Ngono ya, nek sing maringi gelar pemimpin siji ngono wae tepo-tepo. Lah iki sing maringi gelar iki masyarakat. Kabeh setuju mongko gelar kaya ngono kuwi gelar sing nek nalika semana diparingke, lah sesuk kok nabi iki umpamane iki mlaku kesalahan lak dadi wis gelare ora pas disematke nyang Kanjeng Nabi, ning gandeng masyarakat iki wis percaya banget iki ya ora tida-tida maringi gelar Al-Amin kuwi. Lho kuwi nek tumraping ning donya lak wis kaya-kaya sing digoleki karo menungsa sing dioyak lak kuwi. Ngono ya, Truk. Ning kocap bareng Kanjeng Nabi iki diparingi wahyu kenabian, didhawuhi ngaji, paringi pelajaran Al-Qur'an kuwi mau, diwisuda dadi nabi, dikeparengke nindakake ajaran agama Islam kuwi mau, lan dikeparengke mendakwahke. Kocapa ning kono langsung ujiane teka. Langsung ana ujian. Ujian keimanan. Ditandai nabi nalika ndakwahke agamane kuwi wis saknalika sing maune iki nabi iki dadi juragan gedhe, banjur nek cara sene saiki ya dadi susut, dadi bangkrut. Lah sebabe apa le? Lho sebabe nalika nabi ndakwahke agama kuwi mulangke petunjuk kebenaran saka Gusti sing Maha Kuwasa kuwi akeh sing ora mathuk. Akhire nabi diboikot, diasingke. Termasuk ekonomine ya diboikot. Ngono ya, Truk. Mula akhire ya ekonomine susut. Wis ora dagang. Akhire ya ora iso dagang meneh sebab diasingke. Ora entuk ana wong tuku lho. Kuwi kaping pindhone harga dirine nabi ya dijatuhke. Sejatuh-jatuhe sing maune iki kajen keringan saknalika dadi manusia yang paling dihinakan di muka bumi. Kuwi sejarahe ngono kuwi mau. Caci maki, celaan, hasutan, adu domba lan maneka warna gangguan, halangan, rintangan sing dialami nabi iki, cacian, celaan kuwi wis gampangane iki kaya-kaya kuwi meh saben dina di dalam kehidupan nabi kuwi mau plus karo keluarga Kanjeng Nabi. Kuwi coba kaya ngono kuwi jebule ujiane wong sing beriman ana ngarsane Gusti Allah kuwi jebule bakal diuji, ujiane mesti ora kepenak. Contone ya sing dicontohke karo para nabi-nabi termasuk Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwi kok. Wah iya ya, Truk. Jebule iki ya ngono nek tak pikir iki para nabi riwayate mirip ya, Truk. Nah iya. Mula ora beda karo dawuh Gusti Allah. Kae ujiane wong mukmin ketaatan iki ujiane ngono, Truk. Kuwi memang ujiane ngono, mula dicontohke karo para nabi. Ya ngono kabeh. Nalika ngaji mesti ana ujian. Ngono ya, Truk. Wah, jebule ngono. Diuji nganggo pirang-pirang kahanan tumraping wong mukmin iki jebule ujiane ora sing kepenak, ning ujiane sing ora kepenak. Sebab kuwi ujian ketaatan kok. Ngono ya, Truk. Lah nek ujian ketaatan ganjarane swarga kok ujiane kepenak.
jenenge ora ujian. Ngono ya, Truk. Jebule ngono kuwi mau. Saiki umpamane nek dudu ujian to iki umpamane diwalik, Truk. Umpamane iki jalan menuju surga iki ya to sangat mudah. Terus jalan menuju neraka iki sangat sulit. Ayo wong pengen nenggon swarga kabeh to. Lulus kabeh ora ana sing ujian. Mula konsep ujian masuk akal kok. Ngono ya, Truk. Tegese iki jalan menuju surga, tempat yang nikmat kuwi jalane memang mendaki dan sulit. Kuwi dawuh Gusti Allah ngono. Ning jalan menuju neraka kuwi sangat mudah dan gampang, nikmat. Ujiane dadi ning kono ki dadi masuk akal. Jebule jalan menuju surga itu sangat sulit, Bro. Kuwi dawuh Gusti Allah ngono. Lho contone awake dhewe wae gong rasah ado-ado. Ing ngatasé ning donya iki lak dikeparengke iki supaya fastabihul khairat, berlomba-lomba dalam mencari kebaikan. Ngono ya, Bro. Supaya iso mendapatkan surga. Lho, mongko iki awake dhewe iki bareng wis ngaji lah bul ning kono mendapat kebaikan iki dalane werna-werna. Ngono ya, Truk. Salah sijine iki membaca Quran. Ketoke gampang, Truk, maca Quran ning jebule dadi angel, sangat mendaki dan sulit. Kuwi prakteke awake dhewe nganti seprono seperene le maca ya lagi wae kok. Mongko maca kuwi lak ya ora barang sing abot ning bener dawuh Gusti Allah kuwi. Nadyan to enteng gampang ning gandeng kuwi amalan surga, jebule ya iso dadi angel. Mendaki karo sulit. Mongko nek wong mendaki ke, Truk, gawean sing paling berat cara dene wong munggah gunung butuhke energi sing gedhe, butuhke perjuangan sing ora sithik. Lho kuwi contone nek arep nggayuh swarga iki walaupun ketoke iki amalane iki gampang, lho ya dadi angel. Sebabe apa? Nganti ora iso nglakoni. Wah iya ya le. Iya kuwi contoh awake dhewe. Ngono ya, Truk. Mula ujiane kudu paham, Truk. Mula nalika awake dhewe maca surate Gusti Allah iki jebule ya kae tugas utamane ning donya iki didhawuhi mencari kebaikan sebanyak karo meminimalisir dosa semaksimal mungkin iki tugase mengono. Sebab syarat munggah swarga iki syarate nek kebaikane luwih akeh timbang keburukane lho kuwi. Wah iya ya. Mula Gusti Allah ya maringi dalan mencari kebaikan ana pedomane kuwi ya pirang-pirang bentuke, Gong. Ngono sebab menungso iki kahanane kadang ora padha, situasine kadang berbeda. Kalau mangsa iso nindakake kebaikan lewat dalan A, ning ora iso lewat dalan B. Mula ya sing penting entuk kebaikan perkara dalane sing iso dimampuni wektu kuwi apa. Jebule ngono, mula Gusti Allah maringi alternatif mendapat kebaikan iki akeh dalane. Semono koso baline ujiane supaya tidak melanggar larangane kuwi Gusti Allah ya maringi jebakan-jebakan larangan iki ya werna-werna. Jebakan untuk awake dhewe dites, diseleksi ketaatan iki jebule jebakane untuk tidak taat iki ya werna-werna dalane. Ngono ya, Truk. Iso uga awake dhewe iso lulus jebakan sing siji iki ning jebule ora iso lulus jebakan sing liyane lho. Ngono ya, Truk. Dadi potensi untuk melakukan pelanggaran iki jebule ya dalane ya werna-werna. Ngono. Mula iki awake dhewe ya sinau supaya apa, Gong? Perintahe Gusti Allah kuwi apa wae, larangane Gusti Allah kuwi apa wae. Ngono ya, Truk. Jebule iki nadyan mung seklimah jebule memang
tugase ana donya iki dadi murid. Lah iya gelem ya dadi murid, ora gelem ya dadi murid. Ana konsekuensine. Mongko nek dadi murid Gusti Allah ki nek ora lulus kuwi konsekuensine iki hukumane berat. Hukumane neraka, jahanam lho kuwi. Kuwi lak kudune awake dhewe iki luwih wedi to iki, kudune sregep sinau. Supaya nalika nindakake petunjuke iki ora kleru. Ngono ya lah nek sekolah ning nggon sekolahan kae ora lulus iki entuk baleni meneh. Sing penting bayar meneh. Weh iya ya lho iki Gong. Iya ya Truk, weh ayo iki sawetara iki mau lah iku ngaji nalika ndereke ndara iki ya. Garis gedene ngono kuwi mau Gong, Kang Gareng. Alhamdulillah. Iki ora ketang sithik awake dhewe dikeparengke iso ngaji. Oh iya ya, iki wanci bengi mula ayo iki diteruske engko zikir. Wanci bengi iki memang wanci mirunggan dikeparengke Gusti Allah kanggo mendekatkan diri kepada Allah. Ngono le, ayo sesuk terus keneh le ngaji Kang Gareng, Gong. Ya tutup semene ya Kang Gareng, ya le. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.